Dijawab, Pak. Sama nulis ayat kutiba alaikumusiyam diterusne karo HP sak artine sak asbabun nuzule sak kesimpulane iki lho HP kaya ngene iki lho. Sampeyan saiki arep gawe jajan ora usah tuku buku resep, ora usah HP. Bagaimana cara mengolah ketela? Kok ketik celek muncul nomor 1 jemblem. Getok putri HP. Nek kula ni ngaji teng pundi-pundi niku apa tahu Pak wong mara jarang, Pak. Kula wau dalu nembe king Kalimantan nembe wangsul. Kula jane ngaji teng mriki mboten purun jane. Mergo kowesel pas kok Kalimantan. Nembe wangsul Kalimantan wau dalu isuk isirku tak getauru sampai bengi dipuwek sorene. Mbuh tanggung jawab apa ora sing meksa iki nggo. Lha nggih, ya HP. Kalau benjing ben ngaji teng Jember, benjing teng Tulungagung, wis ora tau mara wonge. Asalamualaikum, waalaikumsalam. Saking pundi Mojosari yai, ngapa nyuwun ngaji saged? Sowan apa mboten Yi? Ora usah, sowan malah nggekne teh, aku ya ngono. Paling awakmu rene ya ora nggo gula, aku ya ngono. Lha niki wau di-share karo panitia teko kono. Ya Allah, HP iki lho kaya ngene kok ciri elek iki lho. HP niku sae, Pak, tergantung sing nyepeng. Mana lho ning sayangi HP iki dijak apik kenek, dijak elek ya. Iki lho sing bahaya. Kok ketik ho iya metu wisan iki. Mbok ketik ho iya kok metu ho iya. Kok ketik ya metu Lah anak panjenengan iki lek wis ning pondok engko karo Mbah Yai ditata akidahe, ditata akidahe. Engko lek wis mulih ka pondok sampean tukokne HP, insyaallah iso milah, iso milih, tapi kudu